kumawon niki bantuan saya soalnya nggih badhe mangke langsung pindah. Oke, tetep nggih nggih. Mangke saya ngetok kabeh nggih mangke nggih. Eh, ngetok kabeh nggih ngantene nggih bareng saya nggih. Jadi niki beliau nanti pas ini ke Serang. Jadi niki mboten sasuwe-suwe. Mangke tetep niki kula nyuwun bantuan saya senajan pindah ning Serang ora sah kesusunan. Setuju nggih? Minimal 1,5 jam sampai 2 jam. Nah, rasa kesusunan, ya rasa kesusunan. Bayarannya kok dua ini soalnya. Lah mungkin kalau mesti dinyai, ya tanya sih nih. Kalau mau mau dintai itu gini, mau dua, tapi itu paling. Nah, ini bayarannya kok dua ini, rong jam, pokoknya kurang rong jam, kurangi bayarannya. Maca buku sing terkait pendidikan anak iki piye to solusine, akhirnya maca-maca kitab golek solusi piye to anakku kok nakal iki kurang apane, terus sowan kiai moro nggone Gus Afas, moro nggone Mbah Yai Zamroni, sowan Mbah Yai nyuwun berkahipun, nyuwun donganipun anak kula nakal, nakale piye anak ampun pokoke nakalipun 27 derajat sami kali fadilah salat jamaah. Wes ngene yo. Ya kita dongake. Tapi kowe ya kudu melu dongakne nek bengi. Eh. Anakmu pas turu kuwi mandi-mandine. Anakmu nek pas turu sebuten jenenge, wacake Fatihah. Engko pas iya kana budu wa iya kana stain diwaca ping 11. Wis sing mantep yakin nyuwun nanggone Gusti Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Diwaca ben pira? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Yatine sama sing mantep. Ya Allah Gusti, panjenengan ingkang kagungan anak menika Gusti, kula namung jenengan amanai, kula namung jenengan titipi, jenengan jenengan dantosi anak kula Gusti, jenengan ingkang saged nyetel anak kula Gusti, anak sing nakal niki panjenengan dadosaken anak ingkang solih Gusti, kersane bukti dateng tiyang sepuh manfaati ngono sakteruse. Sampai ihdina shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tambahi alin sirah alam nasrah iku ping 10. Sebul ke mbon-mbonane. Ngono, terus karo jenengan sing mantep. Bojo nakal ya padha, Bu. Entenono turune. Lah nek bojomu mloro, ra mandi sewangi. Meneng ngrungokne iki. Bojomu kok nakal. Wis entenono nek turu. Sing paling mandi iki nek turune pas mangap. Kuwi nang sebut jenenge. Ya Allah Suparno Alfa Aku tidak mantap, sing yakin. Ya Allah Gusti, jenengan dandosi bekakas niki nggih Gusti. Kula mboten sanggup Gusti. Saestu kula pasrah jenengan Gusti. Ingon-ingon kula niki jenengan setan. Nggih ingon-ingon kok ora tepak ngoten Gusti. Pasrah Gusti. Ih dina suwara Gusti. Alam nasroh ping 10. Wis sebul nombon-bonane alon-alon. Beres bojomu digarap Gusti mesti beres Gusti Allah wis kulino garap ngono-ngono kuwi mesti bojomu beres siap pakai tangi turun wis mesra-mesra ambek sampean lulut lepek-lepek ambek sampean ngono bapak-bapak pengumuman engko bengi nek batukmu krasa isis Pak. Berarti gue disuwuk. Ini orang cerdas pas
pasang jebakan. Pokoknya pura-pura turu wae. Ngorok-ngorok kan. Padahal sik melek asli. Wis sing metu wis kinjen, kuwan nang turu. Terus sing lanang, nang rene suwo. Sing metu jinjit-jinjit. Sing lanang iku dumbuyu tapi dipet. Supardi. Ayo terus nah. Lompokin amin alam nasroh bareng ape disuwek melek gue. Ramandi. Wane sama nek ape praktek aja langsung kuku. Enteni nek wis bojomu lali. Nek langsung kuku yo kok mangan kok. Halo. Tak baleni. Mergon duwe anak nakal, akhirnya moro kiai, sowan kiai, njaluk donga, terus karo kiaine didhawuhi, ya kowe nek bengi salat, ndongakne anakmu, lek pengen anake apik kok, biasane ra tau salat dalu, biasane ra tau tahajud. Iki akhirnya malah sregep tahajude. Perkara ndongakne. Anak anggur bengi tahajud dongakne anak, anggur bengi tahajud dongakne anak, anggur bengi tahajud dongakne anak. Akhirnya iso ngerasakno lazate tahajud, bisa merasakan nikmatnya dekat dengan Allah. Ora tahajud suwi rasane kangen ora karuan. Getun kelangan tahajud, betul-betul merasakan nikmat. Barokah yang dia anak nakal, ya Allah, aku biyen ora doyan tahajud, aku biyen ora kenal qiyamul lail, ora doyan dzikir, mergo aku duwe anak nakal. Sak niki kula parek kalih Gusti Allah, kula bisa merasakan nikmatnya salat malam. Terima kasih anak nakalku. Niki nek wong cerdas. Halo. Paham napa mboten? Ah, wes. Sik tok sanu wae. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo saiki. Sampeyan ki yang akan disampaikan oleh beliau ke Haji Anwar Sahid. Oh, sambutan. Sambutan Pak Bupati Rumiyin, nggih. Sambutan Pak Bupati nggih Kiai Sanimawa, Bupati Rembang iki nggih Kiai, nggih. Yang akan disampaikan oleh beliau Bapak Haji Abdul Hadi. Waktu dan tempat dipersilakan. Shalawat Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukran ala na'amillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi wa mawala amma ba'd. Yang kita muliakan para habaib,
Wabil khusus Habib Ishaq Al-Kaf, Habib Hamid Al-Kaf, Sayyid Ali Al-Kaf, dan para alim, para kiai hadir di tengah-tengah kita, Kiai Kondang, Kondang ya, Pak Rasid ya. Sampean seneng wae apa seneng ngendikane? Seneng ngendikane? Nilai salah siji ngendikane apa wae? Wae nggih tampan, nggih ngalir, nggih. Hadir Mbah Kiai Ahmad Jamroni, Mbah Kiai Haji Agus Afas, yang saya hormati Bapak Dadi, Forkopimda, Pak Camat, Pak Kapolsek Padang Ramil, dan yang saya hormati semuanya saja. Kalau 5 menit mohon nggih. Soalnya jenengan sing ditunggu niki Habib kalian Mbah Anwar Zahid ini kedah hadir. Wong sampeyan iki dan mangan kabeh mboten iki. Berarti kita nak beras. Beras aniki ketigane panjang berarti berasnya kurang. Kurang panen. Tapi pemerintah niki sebijak nggih. Wong-wong niki dicukupi. Jadi teng Rembang niki insyaallah cukup 4-5 bulan ke depan nggih. Sing tok 10 kilo menengahe sing rantuk aja ngomel nggih. Nah. Dikadani sing tok menengahe sing rantuk aja ngomel. Kok mau main acaranya? Hah? Bon, wes. Soal larang, gak masalah. Sebenernya kelar tuku, ya. Daripada murah, rakan tuku, larang lah kelar. Bon, intinya pemerintah jangan ora usah khawatir soal pangan pun cekap. Niki senado muda, tapi nggih. Gampang tapi ku ngalahi weteng lara ora usah tuku rombok. Nggih, nek rombok. Rombok 75.000 alah. Ora usah nggih. Ora usah dikurangi, dikurangi gak masalah. Tadi kula niki HET-ne nang muda. Jadi saya 16.000, jadi pemuat 15.000 wis lumrah. Jadi jangan merasa protes daripada rano gula, alo ono senajan ratok lah. Ngoten mawon, jadi Islam ngatur supaya uang ini seneng ngatur lagi, ojo amin bersuara ya deh. Akhirnya syukur. Nanti kita titip terakhir. Niki wong pancen usume pilihan-pilihan. Niki kuasa tetep jaga kerukunan nggih. Rembang dijaga, jagane ra nganggo dhuwit tapi jagane nganggo kerukunan. Dhuwit sae kra Allah nek ra rukun akan hancur. Bangunan mewah kaya pun ra rukun pasti akan runtuh. Maka yang paling utama kita harus menjaga kerukunan. Meskipun beda pilihan gak masalah. Ojo dadi masalah. Gede pilihan presiden, pilihan DPR rasa dipermasalahke. Sing penting jaga kerukunan. Mun sampean delok ning kono-kono sing ra rukun jajal korak karek kabeh. Lan iki kula nyuwun titip Rembang ayo dijaga dengan kerukunan. Pun itu mawon. Niki bantuan saya soalnya nggih badhe mangke langsung pindah. Oke, tetep nggih. Mangke saya ngetok kabeh nggih mangke nggih. Eh, ngetok kabeh iki ngantene iki bareng saya iki nggih. Dadi niki beliau nanti pas ini ke Seren. Dadi
niki mboten sasuwe-suwe. Mangke teng mriki kula nyuwun Banul Said senajan bidan ing seren ora sah kesusunan. Setuju nggih? Minimal 1,5 jam sampai 2 jam. Nah. Terus aku susunan, ya, terus susunan. Bayarannya kok doain soalnya. Lah mungkin kalau mesti dinyai, ya, tanya set nih. Kalau mau mau dintai itu gini, mau tahu? Tapi itu paling. Nah, ya, bayarannya kok doain, rong jam, pokoknya kurang rong jam kurangi bayarannya. Betul ya? Wah, sepakat 2 jam ya? Jam 9, jam 10, jam 11 baru turun. Oke, okay, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.